Dek. Wah, aku nak ngono kuwi. Remasane kok arep mlayu lho, Bu. Dek Aksa. Hei. Mau aku nak mame ganteng lho kuwi, ora tak jak engko. Ora tak jak nang masjid lho engko. Engko ora tak jak nang masjid tak mboten anteng. Ditelas nih mame sik. Ya kowe iki ngono kok mak iki arep nggo. Ini. Lha iki rasa apa lho, Bu? Abu bayam wortel. Ngerti kan ada lagunya itu. Denger saiki. Ganteng pinter kok. Ganteng pinter lho. Tuh lagi. Awak ya atas. Awak atas ya. Karena sawi iki le mubazir engko pitike mati lho engko. Ini tak telep bubur langsung. Ada. Sa. Atiren. Dek. Sing ganteng nama mam tak idut-idut dong. Kak lho. Cek lambimu delon. Cak pinter ram. Apa kuwi nutuki anu kuwi? Po. Bukan pinter ya ini. Ini kok oleh-olehane. Oh. Hari yang balik nih. Dek, ya Allah. Jenenge apa lo, Sa? Hei. Sing ganteng nama mam tak. Kutuk-kutuk. Nah, satu kali lagi. Kempun. Ndang. Kempun. Sa. Ngono nek kedengkek malah. Wis kono.